Selamat malam, Mbak Eka. Yes, selamat malam, Byung, Mbak Yuli, Mbok. Ngapa, Bro? Sik to. Ki ora enek sing luwih dhuwur neh to. Piye to? Lah, aku cilik terus tok iki cilik ora anakku ora padha botol aku wah. Wong ki aja ngina. Wong tur kowe ya aja merasa berkecil hati ya, Ndro. Lah Ya toh. pripun? Cilik perkara dedeke ning dhuwur rezekine. Oh, ngono kuwi. Nyapa? Kowe iki kudune karo aku bersyukur. Digathuk ning enak dhewe kudune gawe grup DG. Apa kuwi? Dua gendul. Dadi dhewe iso ngono kuwi iso Lah, ya. ngrembaka ngono. Ayo ning ya alhamdulillah. Nggih. Iki adike wedoke wis sehat. Sehat. Sawetara wektu wingi bar nampa alangan, Ndro, mula Lho. urung bisa bebarengan nyambut gawe, saiki wis sehat, tur ya isih waras. Sinten sing nampa alangan? Eka no. Lah nek nampa alangan iki ngombe kiranti ra ndang lancar to. Dudu alangan kuwi. Lambemu tak tapuk lho. Dudu alangan kuwi alangan umum sing ditampa wong wedok iki beda ngono. Lah alanganmu apa? Alangan mergo aku ya ngepol-ngepolke mergo 17 Agustus lho. Ah, ah. Jare generasi mudae tunjukkan merahmu. Betul. Gandeng ngono lah kok aku mah ngepot nabrak merah tenan godres pipiku tak andanono kowe. Nek saiki wis sehat. Sehat. Alhamdulillah. Karepku dadi di operasi dijahit tak kira tambah tirus ngono. Heeh. Ora malah rasah tanam benang to. Iya. Mah iki benang dadi rempelon ning jero. Apa dadi daging. Lah Rempelok nang kene iki lho. Maksudnya dadi daging ning jero. Iya. Kowe Tak dikek- kira tirus malah raiku kaya wong lara untu terus ngene iki. kowe dikai benang apa kae? Heh, Kowe benang apa? benang wol. Ya benang iki kesehatan. Oh, benang sing langsung dadi kulit kuwi to. Iya, dadi kulit ula apa piye? Dadi daging. Les koyo kowe kuwi lho angel men kok cangkemku daripada Ora dadi angel. kulit. Iya. Kulit kemasane aku ndek kulit nglungsungi ngono apa piye? Dadi daging. Mbak Eka. Non. Bocah kok miyayi kaya ngene ya, Mbak. Cange miji. Iya. Apa? Nyuwun sewu Mbak Eka, dalem saking pundi, Nok? Aku. Iya. Aku ngono saka Sragen. Nah, mula ditepungke sik. Nggih. Nama lengkape sapa? Lah ngono lho ben kenal. Menika kula Eka nggih. Heeh no. Berarti ningsih to. Mbak Eka Priatiningsih. Nek katelae Mbak Eka. Ndang tak uget-uget. Ya. Oh, dang tak uget-uget. Ya, Mbak Eka uget-uget. Jare- Wis dalem saka ngendi, Mbak? Menika saking Sragen, Byung. Saka Sragen. Nggih. Wis rampung mulai sekolah. Alhamdulillah. Alon-alon. Sampun Perkara dijahit kinane kena untune malu dadi ngrimpet. biyen agak genah saiki nemen Mas Abi. Alhamdulillah menika sampun. Oh wis. Nggih. S1. Nggih. Sarjana seni. Nggih, Byung. Kuliah ning endi? Wonten menika Institut Seni Surakarta. Isi Surakarta atine ngarep. Isi. Wis kagungan garwa apa urung? Alhamdulillah. Wis. Dereng diri. Urung. Dereng. Pacar? Dereng. Ya monggo ndang petok karo pacangane satemah dadi jodhone. Amin. Cita-cita pengen dibojo apa iki pengrawit napa dagelan? Aku to. Ya. Ya dagelan. Waduh. Kowe nek duwe bojo dagelan iki apes e, ya ta? Napa ta? Wis saya tuwa malah dadi edan. Lho kok saged? Ha isine mung guyu terus ya ta. Ora nek apa-apa guyu, ayo malah stres kok. Tapi kan bahagia. Oh bahagia ya, Dik ya. Oh ngono ya bahagia ya. Kowe gak teko aku omahku ndi ngono? Oh iya, saiki Lah, ditepungke. Mas Lendro menika pidalem saking pundi Mas Lendro? Omahku kunduran. Lho lho. Lho, Omah kok kunduran? Kunduran apa? Loh. Piye to iki? Omah pidalem saking Lah iya, omahku kunduran Mbak Eka. kunduran sapa? Kowe kok ora rapor karo Pak Polisi? Ayo. lapor kunduran truk apa pet sepeda? Kowe kudune sing sigap ngono. Kowe kok ndumah ngantek kunduran kok ora lapor sapa-sapa. Aku dadi kancamu ya ora trimo no, Ndro. Gak ambruk apa piye to Mas? Jenengan mboten trima to? Ora no. Wong urung tak kirimi kok trima. Apa rumahmu demit to? Omahe kula niku kunduran, Mbak. Lah ya kunduran apa? Lho. Piye to iki angel men to cah loro iki jak omong. Lah yo. Wong sing genah ngomong kok ora cethok. Maksudnya ngeten lho Mbak Eka, Mbak Ana wong maju Limbo. terus Nggih, mundur ha-ha. piye? Kecamatane kula niku kunduran. Ya Allah, malah sak kecamatane kunduran. Ya Allah. Insyaallah pokoknya badhe lesus apa piye jane? Eneng apa to? Apa truk biayaan apa piye kuwi? Ya Allah. Piye?
Maksudnya niku kecamatane kula niku Kunduran. Lah iya kunduran apa? Tak kira mong desa tok bae kecamatan barang. Heeh. Kuwi kudu ndang diurus. Diurus. Kudu diviralke. Lho. Le viralne piye wong omahe kula niku Kunduran. Lah iya sak kecamatane ya ta. Mbah karepku kono kok. Sedih kowe iki sak kecamatan. Maksudnya kula niku kabupatene Blora. Kabupatene Blora. Nggih, Heeh. kecamatane Kunduran. Oh, dadi ning Kabupaten Blora eneng kecamatan Kunduran. Wah iya. Kudu bupatine ya kudu turun tangan. Nggih. Dandane kecamatan sing Kunduran kuwi mau. Cil, bocil, kowe ngewangi sapa? Crutku crut. Kono lah kaya bercermin ning aku iso bocil lho. Oh, kuwi jeneng panggonan to. Iku Oh, panggonan. Kecamatan Kunduran. Kecamatan Kunduran. Kabupaten Blora. Kabupaten Blora. Ya. Mulane bahasane sami Piyai Bojonegoro. Awakmu. Oh, nek kene ku ora mu ya. Mboten jenenge awakmu ki awakmu. Awakmu. Lah nek ibumu, Ibuem. oh ibumu. Ayo to. Merimu ya, meriem. Malah mriyem. Meriem iki. Heeh. Ngarani apa iki? Lah nek merem. Ngantuk. Lambene apa golek-golek. Ayo seneng aku. Kok angel pol. Lah ya jare kene kabeh iki iya. Heeh, Ndro Mbak Eka. Heeh. Ora mung wong loro, iki tak goleke kanca meneh adikku wedok. Nggih menika Iki sing ngadeg Niken Salindro. Ya. Sing ngarep kok adikku Niken Salindri. Ya. Ya, Dok Niken mriki. Monggo. Den anu mapan ana kene kita. Monggo. Jebul kae kang anti-anti wis teka mrene. wis rada suwe babar wisan ora krungu kabare sajake rada len wong tansah dadi dewi nuju negeraki esamiran marani wis mari kangen muga-muga tansah tentrem hatiku dadi tentrem lamun ate tokang mari kangen mulas sira netra ajeng yes Selamat malam Mbak Niken. Wilujeng dalu Mas Bayu. Ayo sehat ta. Alhamdulillah kula sehat Mas pangestune panjenengan pripun Mas Bayu? Alhamdulillah sehat walafiat. Ora ning alengan sawiji apa. Injih. Saya laris. Saya laris Panjenengan, alhamdulillah. tetep kesehatan dijaga. Nggih ta? Nggih. Wis jan piye kok Le? Kowe ngopo to, Ndro? Mboten napa-napa kok. Piye? Gak piye-piye. Lah kok ning kono mung klecam-klecem wae. Lah kula Ngopo? awake dhewe jejer-jejer delok kaya unggah-unggahan keratan to. Iya. Saya munggah. Ngene iki sing diawrani ondo usuking Yoswa. Oh, Mbak Niken. Dangu. Waduh jan. Kalau kau bidak saking dalam jam pinten? Kula wau saking Kediri jam 8. Jam 8. Ya. Dumugi mriki rak ya wilujeng niring sambe kala ta. Inggih, ket wau kula wau rias teng mriku. Nggih, heeh. Wis ketemu kali Pak Mugini ta? Sampun. Ah iya sampun. Heeh. Mas Bayu, Dawuh. jenengan nyelat suwi, nyelat enom, nyelat bagus Mas Waduh, Cak. Bayu. Alhamdulillah bakune kabeh iki kudu seneng atine Seneng ya ta. atine. Heeh. Sing penting seduluran terus. Oh iya. Sik to. Meripate iki lho. Mripat apa mundur. Eka kurang Sampeyan kudune nang gone buriku. Lah iki lato-latoku diulek-ulek e. Wah, ngawur iki saiki iki. Kene lagi mangan pisan rene sing tak unduli. Ngene-ngene piye lah lato-latoku dipadakne karo mik diulek ngene re. Enek. Mas aku ora senep ye. Seneng banget tok brutumu sapa sing seneng kok Lah iso. iya. Kang Mas Lendro. Lho, sapa ki? Oh PC matane. Oh, Wis
dikenalke sing jenenge Niken Salendro bareng Salindri kok. Iki Niken Salindri. Kita ini sudah berjodoh dalam nama loh, Mas. Napa iya to sayang? Iya, sayang. Kowe rasa mering. Ayo, bocil minggir, bocil minggir. Meneng ayo, kakak tak pacaran dulu, kakak tak pacaran dulu. Anak-anak dilarang melihat. Oh, belum. Oh iya, Mbok De. Dadi kok iso Mbok De iki Yo salim sik ning ngono salim sik. Sik to, ora ngono lek mek golek bintang tamu apa ora enek sing gedhe blas to. Wong telu cilik-cilik kabeh. Iki jenenge ngono bintang tamu sekak yo ngene iki menteri arep benteng. Iya. Ora apa-apane dipupuk ya gedhe. Mbak Niken ketoke kok kaya kangen karo Slendro. Injes kangen banget kok niki. Tak sawang delok wong jajar wong loro. Rasa merik kowe. Ayune lah kok nggo batang nyampotoken. Kok batang mbahmu kono. Nggowo sayang, nggowo sayang. kakang, nggowo Gawa kakang. sayang. Aku jane mbok ceklingi maling apa piye kok mbok teke guluku. Kaya bar konangan motor modele kaya dingenekke Yo ngono. gandeng sing apik. Sing apik to, Kan. Ngono. Aduh, Jan. Mlaku bareng Mbak Niken. Mlaku bareng. Oh nggih coba mlaku Kok bareng. kono, sayang? Aduh, Jan ngene. Rasa pengen ya Pak Bayu. Ora, Mbak Niken. Dalam. Coba mlaku alon-alon bareng kaya ngapa? Aduh, Mbak Niken. Dalam. Heeh, tumbasan pinten niku? Lho. Padane cempe apa piye kok tumbasan? Kebayake. Oh, kebayake. Oh, mangane dadi wong ki sesuk rumangsa. Iya, iya. Ha, Mbak Niken niki Dalam. ditimbali Pak Mugini. Pak sinten? Pak Mugini. Pak Mugini lho Nggih. didongakne karo Pak Mugini sing wis nimbali Mas Bayu sak rombonge. Sak rombong iki apa? Sik, Pak Bayu bakul rombong apa tahu, rasane Pak. bakul apa piye kok? Trah Kok sak rombonge? Pak Bayu ki bakul blonjo mlo ya sak rombonge barang Pak iki. Bayu sak gerombolan. Lho. Sak Sak rencang-rencang rombongan. warga. Sak rombongan. Ayang karo gento-gento ayo. Iso. Karo dagelan cilik-cilik di bawah umur. Ya. Asine ade bertiga ini no termasuk apa jenenge Apa? keluarga K. Apa ki? Kerucil. Iya. Kok Ah, kecil. Salah. Mbak Niken, Dalam tak kenal maka tak sayang. Paring Nggih. asma lengkap sapa? kula Nggih, nadyan wis tepung kabeh. Dimas. Luwih lega nek panjenengan sing ngendika. Dimas Niken Salindri. Mbak Dimas Niken Salindri pidalem saking kota Kediri. Kota Kediri. Tasih sekolah apa wis Tasik. kuliah? Oh, isih sekolah. Tasik. Oh, kelancangan kowe iki. Kelancangan Aku sing wis lulus sarjana sakmene lho. Eh, Mbokmu nyidam ondo apa piye? kok sik iki sing salah iki sapa ta? Iki sing sarjana S1 mung sekilan lho. Pengiritan kok kuwi. Iku sakilan. Lha apa? Ya mung sak mili ngono lho. Ya, lah kuwi sing Nggih. oh, kuwi Ndro. Nah. Aku ora enek sing nakoki wis sekolahmu apa nek ora enek Lah, belas awakmu to. ya Sampeyan kelas piro? Kowe mau apa? Aku ya Titelmu apa? wis lulus aku ono. SSN. Iya, heeh. Aku. Dek niken Sekolah ning ndi, Ndro? Aku ning gone titelku beda karo Mbak Eka. Piye? Titelmu apa? Eskar. Wah, Edian. Sarjana Karawitan. Sing ngomong sinten? Eskare yo. Sarjana karaoke. Oh iya. Oh, tadi. Ana pakai rupane kaya mic ngene iki lho. Heeh. Nek iso ora apa-apa, Mbak niki kan. Dalam. Panjenengan wis diantu-antu karo piyai mriki. Injih. Dasare kula meling karo Mbak Niken pokoke kudu jaga kesehatan mergo sing ngarep iki akeh banget. Sing gandrung karo swara panjenengan akeh banget. Kesehatan wajib dijaga, ora perlu ngoyo, penting temonjo. Lah, Injih. kudune Yo, Nggih, Mas. sakniki panjenengan ngaturke lelagon apa kanggo mantene? Nggih, saderenge nyanyi niki kula nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sing gadah damel. Pak Mugini, Pak nggih. Mugini mugi-mugi sehat selalu. Amin. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah barokah turah-turah haralokaning malah kebak. Amin. Lan Amin. ugi kagem kedua temanten mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi cepet diberi momongan. Amin. Langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Kali niki acarane nggih wonten sunatan. Ya. Nggih. Acarane diropeli ketara pengiritan. maksudnya irit tenaga. Momen Iya iri tenaga sing rewang ben ora kesel. Mbak Niken wis Gitu. pirsa Pak Mugini piyantune keng pundi wis pirsa dereng. Sampun. Piyaine sing ndi ketarane. Ben pirsa kabeh kula nyuwun tulung Pak Mugini kula aturi pinarak wonten pepanggungan. Lah nggih ngoten. Mriki Pak Mugini. Monggo, Pak Ayo Pak Mugini. Mugini. Sedhela mawon ora usah suwe-suwe. Mawon terus. Yo. Bali ulang
Mugini. Coba kowe jejer Pak Mugini, Bro. Lho, saya tak ampun toh. Coba jejer. Ampun toh. Pak Mugini. Kaya Pak Mugini gawe ngene-ngene ya. Pak Mugini badhe piknik wonten pundi kok beto tremos bareng. Tresmo mbahmu ngono. Tremos kok Tresmo. Oh, Tresmo ki lho, Tresmo. Aku sampe nek sugih kaya Pak Mugini yo rambutku ape tak ingu dawa. Lah Pak Mugini gede dhuwur, rambutnya dawa pas lah kowe cendhek kaya jenglot. Rambut. Sok dingu Mas, rambutmu dingu. Kene dingu, sak rai dingu. Ora kaya kethek to aku. Kowe lujeng dalu Pak Ben Mugini. ganteng. Diaturi mic Mas, diaturi mic. Heeh. Kowe lujeng dalu. Nggih, iki Mbak Niken, niki Pak Mugini. Injih nika Sing pun wau kepareng sing nyambut nimbali awake dhewe. sing nyambut kula pertama nggih Pak Mugini niki. Matur sembah nuwun nggih Pak. Nggih. Sami-sami. Pak Mugini, kula Dalem, sak Mas kanca Bayu. abdi matur nuwun. Sami-sami. Kala semanten panjenengan lumantar Pak Giyarto saged sambung kalih kula. Alhamdulillah kula kadang saged sowan wonten dalem mriki. Nggih, Mas Bayu matur sembah nuwun sanget. Nggih, nduk niken Dalem. contoh kaya Pak Mugini niku. Napa? Pak Mugini panjenengan nek mirsani Pak Mugini aja saiki, ning nalika rekasane harus dicontoh. Nggih ta? Nalika panjenengane kuwi rekoso mbiyen direwangi apa-apa ditandangi, paribasan bakul bakso ya ditekuni, apa wae waton halal ditindakke satemah saiki wis manggih kesuksesan, mulya sugeng. Alhamdulillah. Nah, ngono. Kuwi ibarate kaya Raden Bratasena. Wiwit enom wis dilambari rekoso banjur tuwa nemahi mulya kuwi panjenengane Pak Mugini. Mila niki kangge raos napa menika matur nuwun kula saking Pak Mugini. Kula nyuwun tulung Pak Mugini tindak mriki kula aturi niki kenang-kenangan kagem panjenengan sesuk dibingkai dipasang ten dalem. Nggih. Niki ya monggo-monggo Pak Mugini, monggo. Nggih. Matur nuwun nggih Pak Mugini. Nah, iki jumbuh karo dedeke, Ndro. Oh, piyaine gedhe dhuwur. Oh niku. Pak Mugini dijelaske riyen lho. Niku ke numbas napa mboten? Soale niku nggih bakul wayang ngono lho. Ora Oh, aspek ujug-ujug lambemu. wah bar diaturi wayang bareng medun 2 yuta, Pak. Ora. Tapi mboten nek bose niki kok, Pak. Iki tali asih. Ah, nggih. Iki rasa terima kasihku kanggo Pak Mugini wis dadi janjiku. Nggih. Nah, nggih, Pak Mugini badhe Dalem. paring dawuh napa kalian para tamu? Mboten ketang sekedhik. Sepindah malih kawula sak keluarga ngaturaken gongé panung ingkang tanpa utami Nggih. kangge Mas Bayu Nggih. saha rencang abdi. Nggih. Mboten kasupen ugi mugi-mugi Dik Niken diparingi sehat selalu. Amin. Amin pangesune Pak. Nggih. Aja gawe tangese wong bojonegoro nduk ya. Nggih. Iki diarep-arep sakmene mbane iki kok ora arep-arep sampean. Nek ape ra teko kendhat aku kok. Aja to, Pak. Pak, Engko enten sesuk tak medeni golekno Niken banget. Salimin nggon aku, Pak. Niken Salimin iki sapa? Tanggaku. Lah tenan iki Mas. Pilah nama wedok. Iki Ya lho. lanang wedok. Saenenge subluk ibu. Kowe wis tak doli pengen nekakno Niken lha ape ra sida ledane rasane lho. Ah ning sedaya nyatanipun wis diridhoi karo Gusti Allah. Oke. Nduk Niken saiki wis sehat malih, Nggih. pulih kekuatane sosokan mriki. Sembah nuwun Amin. Dik Niken sepindah malih. Matur suwun sanget. Cara Nggih, aku Pak. nek sampean gelem Dik, anakku sing jaga pek kabeh kene. Halah, kamu kelas piro? Kelas Ah. pinten Valenmu? Kelas 6. Kelas lagi ngembu kesuwen. Lah, Apa nggih arti mboten karo- napa-napa. Dipek sebagai adik. Oh, iya, udah, Dipek sebagai ngono. sedulur. Sing ndek anak wedok mboten, Pak? Pangapunten. Pangapunten Mas Bayu. Nggih. Nek Gragas. riyen Joko Musuh Rondo niku Joko Musuh Prawan umum. Heeh. Sakniki nek Rondo Musuh Joko niku sing kathah. Oh, ngoten Jadi, ya. tak arep-arep Mbak Niken muga-muga dadi mantuku. Wah, iya. Amin. Bro, Nggih. kowe mau takon apa karo Tasih nyuwun sewu Pak Mugi nih. Sik kagungan putra wedok mboten. Pak Mugini putrane loro lanang kabeh. Lho. Lanang kabeh. Mas. Pak Mugini ki duwe nganu wedok bareng lho. Ning cem- Weduse. Ning Kayak cempe. lek gelem. Oke. Wah, hebat nggih Pak Mugini nggih. Kula gadah budhe kalih bulik pun Rondo. Lah, iya. Ya wila rondo. Mboten nek niku kula entuk bulike jenengan iso mati nom lho. Lah ngapa? Lah ngombe susu kadaluwarsa. Wong edan. Matur nuwun ya Pak Mugini. Yes, Monggo Mas. pinarak lenggah malih. Monggo nggih, terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Mugini. Mentara turun. Oke.
matur sembah nuwun wis lega rasane atiku, Ndro. Nggih. Aku ngudang karo temanten sakwise padha ijab bebarengan duwe janji aja nganti lali janjine. Oh, nggih. Yen sehidup semati ya kudu ditindakke. Mula aku tak ngaturke lelagon lali janjine ben ditembange karo adikku wedok Nduk Niken Salindri. Oh, nggih. Nggih, ya diaturke sik. Mangga. Iya, Mbak, diaturke mangga digawe irama sing kepenak. Mangga, iya, mangga. Iya. Ane nyapa, Ndro? Mboten napa-napa. Saniki perhatian kalih kula niku. Lah kok iso? Jo ngerti kula kuwatuku sepeda listrik niki lho, senenge kalih kula. Lah kok iso ngono? Lho niki sir perkara aku duwe sepeda listrik. Sebabe? Seneng kula. Heeh. Niki kan kula badhe tuku sepeda Oh, listrik. seneng kowe mergo kowe bar tuku sepeda listrik. Nggih. Takoki ra nggih. Tuku mobil ngono lagi seneng tuku sepeda listrik. Po kuat aku. Mangga, iya, Mbak. Buka celuk. Terima kasih, matur nuwun. Mbak niki anu sik leren sik aja dioyo, leren sik. Ning lenggah kono wae rasa dadah. Kene. Kang, ngadeg kene, Nduk. Nggih. Iki aku arep ngaturke lelagon kanggo temanten. Napa menika, Mbak Cangik? Langgam setya tuhu ning dibawani dandang gula sida wasih. Nggih. Aku njuk tulung sing bawa Eka gandrung karo slendro. Waduh. Ayo. Ayo kita membuat gendul. Lah, Buat gendul iki karepmu piye ya? Membuat Yo Kak, bawanana. Nggih. Iki kanggo temanten sing mentas diwiwaha. Nggih. nggih lajeng kagem para tamu sedaya ingkang sami rawuh kathah sanget. Leres. Utamanipun kagem rencang-rencang saking Partai Nasdem. Oh, nggih. Rawuh karawuhan. Matur sembah nuwun Nggih. saking Nasdem. Tuwin kula ngaturaken penuwun dhateng para kadang SBA sedulur Bayu Aji, Nggih. tuwin WMC Wayang Mania Community. Nggih.
ingkang selalu hadir pagelaran wayang sinten kemawon. Lah kudune ngono kuwi Kak, ya ta. Dadi penggemar wayang iki sing apik nek omong, ya ta. Aja mung waton jeplak wae. Contoh kaya piyai-piyai WMC kuwi sapa wae dihargai. Betul. Heeh. Ya Kak, kowe diaturke. Oke. Si dewase. Maka, ya. Pamintaku Mbak Eka, menika wonten tali asih 100.000 rupiah kagem panjenengan. Alhamdulillah, ya menika. Iya. Aduh kedadipun napa menika tampi lan syukuri. Heeh. Slendro. Nggih, Dak, Iki ana tali asih 100.000. Matur suwun. Nah, kanggo Mbak Niken. Heeh. Loh, Kanggo Mbak Niken. Oh, mau sing nembang mau lali janjine. oh kanggo Mbak Niken. Mbak Nggih. Niken, lah Mbak, menika. ke gelem dit 100 ra? Yo karek ngelungke ngono dadi tari. Iya, Kak. Ana. Atut runtut tansah raruntungan. Diajeng garwani wong akeh diajeng. Garwanipun Kakang Oh, kok garwanipun akeh. Kakang. Bojo apa obral? Loh, Bojo kok dia wong akeh ke bojo ki dadi milikmu sawiji. ya diajeng kene nyaket to marang Kakang wong ayu. Aduh iya Kakang Mas wong kakus dadi sing Wong kakung kok wong kakus. Kowe ngersake apa bakal tak pinangkani lamun ora njaluk kudune lintang kelawan rembulan wong apa ayu. bener kuwi Kakang Mesti bakal wong ayu. sembadani aku kaya Rara Jonggrang kae aku nyuwun apa kuwi jenenge Apa? Ngersake apa kowe? ngerake bayi sing cacahe 1000 kae Kakang Mas kaya Rara Jonggrang kae lho. Jonggrang Sing kok kudu mbok sembadani. njaluk bayi kok cacahe 1000 kira boyokku pedhot kok kowe. Iya, Kak, tutuke, Kak. Terus piye Kak? Heng sarina sawah ngine. Rene wong ayu ngedak kok. Apa aku areng mau pangku Kakang? Ya tak pangku kene mbak. Awake dhewe nek didelok saka stream malah kaya dingklik wong loro. Kok Kita iso? menang. Aja, Kak, ya. Pripun bos nek ngeten iki? Ya wis pas. Nah, ngono iki. Iya. Kaya ikang linggi kirek tadi. Ya ora ya. Aja kirek to. Ngene kaya Magicom ditumpangi ceplak blewah. Ya, ya, Kak. Wis to meneng ae kok. Datan kinggang Tarto kowe rono ta. Kok semede rono. Lah kula dinyek. Iya. Lah senggaan sing muni to ganjil to iku sapa masamu? Sapa kowe to? Gak Ya. Nenoe lamun atuh caketing neno. ati ora ngino, ora nyono wong ayu. Piye? Mas yo pasuryamu ora kaya wong wedok liyane kasunyatane. Wah, Piye? aku tresno karo kowe wong ayu. tenan apa sing gawe tresno kowe marang aku Perkara cacatmu iki lho, kinian mbok blewek iki lho. kaya cacatmu ngono Lah iki lho. aku ngono jeneng wong wedok sing tanpa cacat ngono Oh iya. Iya. Heeh. Ayo, Ya, tutuke. kok gene sing ngeki aku 100 to, iki mang wis kabeh lho. Oh iki ya, matur suwun, Bos. Kuwi dak Eka kuwi. Nggih ka to. yen Kurang lancang ae. Aku kok urung. Ya. kowe Yen cedak tansah yen cedak tansah mulan nenoe. sida asih Nanonane, ya. pindha mimi lan mintuna ayo bareng Kang Mas Hana tepi wae
nonano Sido aseban no yo yo diaturke langgame Setia tuhu ya Mbak Eka monggo Aku kang setya oe oe Rantu deh. Terima kasih, matur nuwun. Kene, nduk niken mriki. Kene, jumeneng kene. Nggih. Iki ana sing ngersakake lagu Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Dadi tembangke adik wedok niken. Niki tak aturke anu Mbak Niken kanggo keluarga besar DPD Partai Nasdem wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Nggih. Ya, kuwi ayo, Dro. Kowe sing jogeti, Niken sing nembang. Oh, nggih, siap, Bos. Ayo no, ayo dibawani sih ya, Pak. Umbul-umbul belambiangan. Ayo. Membiat mayun. Ayo. Coba. Bismillah nggih. Iya, alon-alon. Soale ndek wingi napa ngomong mboten saged le. Ning saiki wis cantas ngono wis. Sesuk mari-mari. Wah, iki kaya mandi-mandi kuwi dadi apa? Gak dadi apa-apa. Iya. Oh, mosok ndongane ya ora entuk. Lah yo. Membiat mayan Membiat mayan membiat. Oi. Iya, Dro. Semangat men saiki. Semangat wong arep entuk 100 kok. Iya. Kas apa? Bose no. Kok berharap itu tidak baik loh. Kuwi jenenge le menyambut gawe iki ora ikhlas ya. Mengharapkan sebuah uang 100. Kowe cah cilik kok ngandani cah tuwek piye? Lah sepengetahuan saya kan seperti itu. Apakah yang dinamakan kecil tuh ilmunya tidak bisa tinggi? Kadang wong cah cilik iki iso melalui pinter timbangane wong tua lho.
Dewasa iki ora gumantung saka umure. Ayo, kadang wong Ning tuwa iso piye goblok lho, pangudine? ayo. Heeh. Pokoke anggere kuwi lho, kuwi lho. Wong cilik iki piye maksudnya? Wong tuwek iso Wong kadang tuwek- wong tuwek iso goblok. Heeh, iso goblok. Kadang sing cilik iki luwih pinter lho. Malah ngelokne aku ngono. Ayo. Sapa? Lho, sampean mah. Aku iki ngandani kowe. Dadi nek sing nom ki apik. Lah iya. Nek tua ora apik. Lho, ya apik. Ning Lho, kan lho. nek sosok wong tuwa ngaku kleru. Apa iya? Lah ya mesti no. Sampeyan ngerti wayang apa ora? Ngerti? Sengkune niku nom napa tuwa? Tuwa, Iku tumindake elek napa apik? elek, Lah nek Janaka nom napa tuwa? enom. Dadi sing sengkuni karo Janaka apik ndi? Apik Janaka. Lah iya, berarti Lah sing iya. tuwa iku ora apik. Lah, Lah ya. lah ya kuwi Berarti tadi apik kowe. sing Lah kuwi Lah kowe. ya. Oh iya. Kuwi wong kuwi ngono kuwi. Kuwi kaya dapurmu dhewe. Iya ta? Kowe ngandani niken ning kowe kenek dhewe ngono kuwi. Surem-surem Dewangkara ki kan. Wong nuturi kok malah gejeglong dhewe. Ayo. Yo. Suwe. Suarane Guyu. Seneng mbok tuku ye. Lho, aku yang guyu karo cengkokku dhewe ya bledru gitu. Oh iya. Tak kira guyu aku lucu. Ora, sing lucu ya sapa lho. Wong kok GR ya. GR ya. Wong kok GR gegeden rumangsan. GR iki napa to? Gegeden rumangsan. Keliru. Lah apa? Geret. Ya. Gending belam piangan Gending belam piangan. Ai. Wah, desane lah tenan. Jadi delok cilik mumbule dhuwur. Ya. nyeram biai Mbak Niken. salam Aku nyeluk niken apa jogeti apa? Aku nyeluk niken tak jogeti apa? Tak kira le nikan le. Iya. Oh, nyenggakno dhewe. Wis. Kaya kolek-kolek. 50 sik no. Emah, sapa sing ngeki ya? Lah aku mumbul iki, Bos. Lah kon sapa? Loh, jare aku mangkon mumbul. Ora aku, kowe joget to. Oh, gak entuk mumbul ya? Ora. Oh ya wis, tak jogetane. Iya. nusan sampean ki nyapa to Mas Aku kok joget ora entuk mumbul. Sapa sing ngono nek wong tuwa iki mesti waras. Wis aku gak melok grup iki aku besok. ora melok ya wis beneran Kowe lagi anyar sing bubar. degawe ra repot-repot bayari Masa lagi anyar bubar. Asih sing arep bubare sampean iki lho. Mek sitok tok ngene iki aku iso dibisui wong iki kok. Yo. nusan Ya, Mbak Niken. halo Gandeng panjenengan wis nyuwara apik tambahi 50. alhamdulillah Ya. matur sembah nuwun Ya tonyo ngene kok sesuk. Ngapa ta, Bro? Aku rut kadung mumbul gak diuripne. Banyuwangi. Ya. Kowe iki ngapa? Latihan renang. Sok nek banjir. Oh iya iya. Ketiga doi biasanya udane gampang renang. Iya, Mbak. Kasih bos, rapopo rambut kailik. Lah piye? Dikai bos wedok. Iya. Iki potong jatahmu besok. Hop hop, sik, hop hop. Hop, ra iso. Potong kok terus. Oh, 4,50 kok potong 1,50 Kadung bayar sopir iki. Ijek nge-grab sisan. Yo.
kidul alasan ngrit. Kuwi rak mung siji to. Ya, Tak ijoli sing akeh. Loro. matur suwun, Bos. Wah, Tak ijoli ngene. bos wedok aja kalah karo bos lanang. Kene, goreng kuwi siji tak ijoli loro. Matur suwun. Kuwi ngene siji lho. tak ijoli loro. Matur suwun. Ya. Loh. Ya, gandeng wis semangat tak kei loro le. Masane aku cara roh dhuwit apa piye to? Piye to? Iki gek padha 100 lho, Bos iki mau. Nek kuwi siji apa loro? Loro. Kae mau sak lembar apa rong lembar? Sak lembar. Lah kuwi pira? Loro. Wah. Iya iya akeh iki. Lah iya. Akeh ndi Lek karo Mang Lek? Karo 100 akeh ndi? Loro. Oh ya wis. Wis. Lah aku esok kiwa tengen. Yo Mbak Rian. Jane sing edan sing ndi ra roh aku. Nane nono. Yo. Neno. Yo. Aja yo. Anae India. Kumelyaring ya Taman Sari Nuswantara belambangan belambangan kumelare Taman Sari Nuswantara belambangan kumelare Taman Sari Nuswantara Yo diaturke gerajakan. Monggo, yo. Aing. Yo. Alalaling. Loro pitu.
Laling dua kali. Terima kasih wis diaturke Gerajakan Banyuwangi. Sik, saiki Mbak Niken tak kon ngancani Mbak Suci Yovita Dewi. Ayo. Mriki Mbak, yo Mataram turut. Turut. Yo. Kendange ngrimo siapke. Ao. Halo. Larang disampirke larang kagetke nggih iki wis dianu Mbak Suci wis jumeneng nggih iki pisan meneh nyuwun lagu Ninggal Katresnan ya ya digarap jaranan ya nggih dibukani saka kendang sik ya nggih, monggo. Iya, Cok, diaturke Ninggal Katresnan. Monggo, monggo. Yo yo yo. Mbak Niken ben basa ya.
jroning atiku tali kasliraku ninggalaku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo tak suwun salahane muga-muga Sakepan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe Terima kasih matur nuwun. Heeh, Mbak Niken, kula terima kasih ya. Panjenengan sing lagi sehat, pokoke aja nganti biaya, sing penting ndang seger waras. Iya. Keraya-raya kepengin oleh betek-beteke ngregengke swasana. Nggih. Heeh.